pangapunten paduka kepareng jumeneng dados senopati menika ngantos nyuwun pangapunten nyirnakaken putra Wirata sedayanipun wonten madyaning palagan Seta Utara Wirasangka gugur mangkin yen to perempat kula menika taksih bingung raos sing manah kula bingung perkarane apa ngaten medhinipun sangadi penembahan menika ra nggih priksa leres lepat lah yo ngerti ngono kok dadak takon ki ngopo lah sak mangke nyuwun pangapunten antawisipun perang Baratayuda menika Pandhawa kaliyan Kurawa menika janipun ingkang leres menika sinten sing bener kuwi Pandhawa lah iki ingkang leres Pandhawa iya kenging menapa menen kok ngrencangi Kurawa lah menawi ngaten panjenengan menika ngrencangi ngrajangi tiyang angkara murka kusik aja kaya bocah cilik Durna nek tukmu nyawang ki mung saklebatan ketoke Begawan Bisma ki kaya wong angkara murka mbelani wong luput rak ngono lho mestine ora ngaten kleru Bratayuda wong perang kuwi kudu timbang bobote werdinipun nggih keparingipun kados pundi penemban coba saiki Kurawa ki duwe sapa wae senopatine sapa wae sing kira-kira petingan enenge ya mung Bisma Durna Prabu Salya pol-pole Karna ya apa ora inggih nek ditimbang karo Pandhawa kira-kira timbang apa ora lah petangipun mengke ya petunge nek disawang Pandhawa ki mung 5 Puntadewa Werkudara Janaka kembar sak pranakane ning elinga Pandhawa kuwi ana Kresna eneng Ismaya Kresna ki sapa Ismaya kuwi sapa Kresna ki Wisnu Ismaya ki sapa Kyai Semar lah nek Wisnu ki gelem temandang gawe Semar ki gelem temandang gawe Kurawa dadi apa ayo iki nalar lho Durna iki nalar mula supaya iso timbang aku melu ngestina ben timbang antarane Pandhawa lawan Kurawa aduh Mbak wah teman sak kula mikir ngates bunek waduh perempuan Begawan Bisma kok ngono lho wong ewangi angkara murka. Lah iya, mung urung ketekel nalare, urung ketemu sing mbok goleki saiki wis mudeng, wis ngerti to. Sampun, Mbak. Wis semingkira tak rampungane Pandhawa. Sesembahan kula Koko Prabu. Eneng apa Yayi Arjuna? Koko Prabu mboten nyana babar pisan menawi Bratayuda menika wengis. Bratayuda wengis. Inggih Koko Prabu. Wengise perkara apa? Ing atasipun Pandhawa menika namung badhe ngrebat kamukten kemawon. Ngantos ngurbanaken para pepundhen kadang sepuh miwah para dwija inggih para guru kula Koko Prabu karanta-ranta raos sing manah kula menawi tetela mekaten kula mboten menang mboten dados menapa mboten nampi kamukten negaring Astina inggih sampun oh ngono inggih Koko Prabu. Dadi kuwi gelem perang iki mergo kuwi iki ngarep-arep barine kamukten negara Ngastina ngono.
Inggih Koko Prabu. Wo lah ya kleru. Janaka. Wiwit biyen mula jenenge perang kuwi kejem, perang kuwi wengis. Bratayuda iki yen kowe mung ngarep-arep bab perkara kamukten, baline negara Ngastina kowe bakale kecilik. Sebab mengkene ya Yayi. Upama kowe iki menang, ya. Upama kowe menang, Janaka. Kowe besok entukmu negara ya negara kothong ora ning isine. Sebab isen-isene negara kuwi dientekke Kurupati nggo ragat perang iki. Upamane kowe iki besok kowe menang, kukupamu ya kuwi mung para waranda, bocah lula, wong cacat, wong jumpo. Kuwi entuk-entukamu. Sarwa ngeres to. Wong menang kok kukupane kok malah ngeres-resi ati. Ya toh? Kowe menang. Ning entuk-entukamu bocah lula, cah nangis ting celenger, bangsane random nangis sesenggukan, kelangan bojo, wong cacat sikile pedhot karo wong jumpo sing kira-kira dadi tontonan. Ning lha ya jroning kowe gelem ngrukti, kowe gelem ngopeni karo bocah lolo bangsaning waranda, wong jumpo, wong cacat, kowe bakale entuk mustikaning kamukten sing sakjeke urip durung tau mbok temoni. Nek mung nemu negara magrong-magrong Mas Micis Rajabrana lumrah. Ning nek kowe gelem ngopeni bangsane bocah sing keloro-loro kaya ngono kuwi mau, kowe bakal entuk mustikaning uripmu sing sakjekmu urip durung tau mbok prangguli. Lan maneh jroning piwulang perang Baratayuda iki Janaka, ing kitab Bhagavad Gita wis nyebutake isine mung loro, Bhakti Yoga lan Karma Yoga. Bhakti Yoga kuwi tegese darmaning satriya mangrurah satru murka, rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Mbah kuwi pepunden, mbah kuwi sanak apa kuwi sedulur, yen to pancen ambeke angkara murka kudu sirna saka lumahing jagat raya iki. Kuwi Bhakti Yoga. Lah Karma Yoga kowe nindakake kewajiban kasatriyan kaya ngono kuwi ing tembene kowe swarga apa neraka ora susah mbok pikir, kuwi pasrahno menyang agire Gusti kang akarya jagat. Mudeng. Inggih Koko Prabu. Nah, nek pancen kowe ora gelem perang, tegese kowe bakal ngurip-urip nguri-uri karo angkara murka. Nek angkara murka ndodro ning jagat raya iki, kowe aja nyalahke sapa-sapa, kowe nyalahno awakmu dhewe. Sebabe satriyane ora gelem perang, ora gelem temandang. Kuwi lho Janaka, kuwi pikiran kanthi wening. Gembeng kaya bayi. Wah, ngono wae tak nangis senggurukan. Kudara apa? Kowe tandhinga karo Begawan Bisma. Wani kowe? Sing kandha sapa? Kowe kuwi lho. Ngopo? Kowe tandhinga karo Begawan Bisma. Kowe wani? Sing kandha sapa? Kowe iki guneman kok mulek ora sambung iki piye to? Kowe iki tak tari. Kowe kuwi tanding karo Bisma wani ora? Sing kandha wani iki sapa? Oh, la iki wis kisruh ya ngene iki. Jebulane kowe iki ya ora wani. Dudu perkara wani apa ora wani. Ning kuwi mbahku wis paring ilmu karo aku. Malah kuwi ya tunggale Janaka mau. Janaka wonten dawuh. Wis, saiki Janaka Werkudara ora susah kowe temandang gawe. Saiki aku njaluk senjata pitulung kelawan sira Yayi Arjuna.
Ora susah kowe perang. Inggih, Koko Prabu. Nanging aku bakal mundhut ngampil barang darbekmu. Kowe lila apa ora? Menapa kemawon pusaka menapa kemawon ingkang panjenengan pundhut. Badhe kula aturaken. Tenan, saestu kowe lila. Inggih, lila Kanjeng Koko Prabu. Aku nyilih bojomu Wara Srikandi. Aku nyilih bojomu Wara Srikandi bakal tak dadekake senopati. Bareng aku arep nyilih bojomu Wara Srikandi, tak dadekke senopati kok kowe ndengengek. Ngopo? Menapa kirang senopati anung-anung kenging menapa kedah Srikandi ingkang dipun jaaken wonten palagan. Lah kowe dhewe yo ora wani ngono lho. Ora coba. Kowe ora wani, Werkudara ora wani bareng aku arep perintah Srikandi, kowe ora entuk. Menika bojo kula. Aku ngerti nek Srikandi kuwi bojomu. Lati pakarti kudu nyawiji, ucape batine kudu padha. Tegese kowe ora wis lila to, aku nyilih barang darbekmu. Nek ora gelem perang, lho niki Koko Prabu menapa kemawon kula aturaken. Bareng bojone disilih kok. Ora entuk. Wah, kekno. Dadak piek. Upaminipun boten Wara Srikandi dos pundi. Menawi ngantos Srikandi alit sakit ageng tuwuhipun pejah. Ati kula neh cerewet. Kuwi yo ngono kuwi. Kowe lila apa ora? Nek pancen lila, coba. Tarinen dhisik. Kanjeng Koko Prabu. Ya rikala semana ingkang ngraka Yayi Arjuna minangka dutanipun Kakang matah kelawan Wara Srikandi ya jeneng sira Yayi. Tak dawuhi jumeneng dadi senopati Ngalaga. Kowe tak angkat derajatmu. Rikala semana kowe kuwi ya senopati pepethingan. Kowe meguru manah, sapa sing mbok guroni ya Janaka. Nyatane kowe ya unggul bisa ngungkuli para putri liyane. Nah, dina iki buktekno. Kira-kira kowe wani apa ora? Yen kowe dadi senopati mungsuh karo Begawan Bisma. Menawi keparingipun Kanjeng Koko Prabu mekaten nggih Koko Prabu kula nampi sendika ndherek kula setaken dawa paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula nampi setaken rasa jual jawil. Haha. Oh. Werkudara kok guyu. Ora wangun. Piye Janaka yen kowe krungu tembung kaya ngono kuwi? Saiki aku ngelingke karo Siadi jaman kowe ngarah Wara Srikandi. Kowe prastya apa ora karo bojomu Wara Sembadra? Ayo. Bareng wis paripurna meguru manah karo kowe terus kowe nglamar karo Srikandi sing mbok kon nglamar Sembadra. Wis. Apa umum to kuwi? Arep rabi meneh sing nglamar kok bojone ora dapurmu apa enek. Ayo. Kowe tembungmu rikala semana ibune kulup. Aku kepengin garwa Wara Srikandi ku ora perkara ayune, nek ayune ayu kowe luwes kowe. Anak-anak pengen Wara Srikandi, Srikandi ku duwene kasekten kaya aku, titik sing jemparing padha karo aku. Besok kepengkok ing Pancabaya Srikandi iki bisa ditohake ana madyaning palagan. Ayo ya ngono apa ora? Ayo. Ora ketal-ketil mripatmu kowe. Ya ngono ora? Inggih. Lah iya. Ngono kok dadak
Lah yo bojomu dandanana cara prajurit. Kula Koko Prabu Puntin kula mangke prateng delahan. Bingeng manah kula tanpa pepindhan Koko Prabu sasampunipun kula katetepaken jumeneng dados senopati. Yo. Yayi Wara Sri Kandi. Nadyan to sira iku traing wanita nanging yadiki nudratake bisa jumeneng dadi senopati. Duweni kadigdayaning kuwi tanpa beda kaya priya. Inggih Koko Prabu kula nyuwun pangestu Koko Prabu. Ya, sing ati-ati ya Wara Sri Kandi mungsuhmu ora baen-baen. Mungsuhmu ku mau Begawan Bisma. Kamu ninggi. Kanjeng Pangeran kula nyuwun tambahin berkah pangestu. Iya. Wara Sri Kandi sing ati-ati. Kang Panjodipati kula nyuwun pangestu. Ah, ya kompreng ndang mangkatono. Weladal. Keterangane Pandhawa ki jiring getih wedi mati. Apa kurang senopati sing pepethingan? Arpa kowe nyandang nganggo cara senopati, aku wis ngerti yen pancen kowe kuwi wanita, kowe bocah wadon Sri Kandi. Aja kowe sing maju bojomu kon maju menyang paprakan kene. Tobat. Aja ngremehake kelawan wanita, aja ngremehake kelawan Sri Kandi. Nadyan, kowe wis bisa nyirnakake senopati ning Pandhawa katurune pisan yang Seta Utara Wiratsangka. Nanging aku ora bakal ulak, aku nandingi kridane Begawan Bisma. Lho. Aku ngeman karo kowe ya Cahayu, aku ngeman karo kowe. Aja nganti tanganku tak regeti nganggo ludirane wanita. Aja nganti tanganku iki kena getihe wanita. Mundur. Aku gelem mundur. Entuk pancen aku bisa ngasorake Pendhita Talkanda Begawan Bisma. Oh, lah dalah cobanen wong ayu. Kapidhara Sang Senopati Agung Wara Sri Kandi sing pengabaranira Sang Begawan Bisma kendhang kaprajondhang ananging rikala semana enget Purwadasina pungun-pungun saking ngantariksa Cumalorot wonten wujuding kancing gelung ingkang dumawah wonten ngarsanira Dewa Sri Kandi kagiat gura wekasan.
Anggarjita jroning penggalih kusumaning ayu Dewara Srikandhi. Rikala semono wonten Kancing Gelung ingkang dumawah wonten ing antariksa. Sigra jinandhak kelawan Dewara Srikandhi kauncalaken dumawah wonten ngarsanira Sang Begawan Bima kagiat ora wekasan. Wiladalah, iki dudu gaman. Nibakake wae kok kadung, tekse ora tekan nggone. Kok wujude kok nyolowadi temen. Apa iki? Pesmak pandulune Begawan Bisma dupi mulat wujuding Kancing Gelung. Lah menika Kancing Gelung ingkang nami Panatas ageme Dewi Amba rikala semanten datan pangling jroning penggalih Sang Dewa Brata ya Begawan Bisma dupi mulat wujuding Kancing Gelung Panatas teka kaya mangkono pangandikane Sang Wikudebya Begawan Bisma. Aduh, aku ora pangling iki Kancing Gelung. Kancing Gelung Panatas iki ageme Yayi Dewi Amba rikala semono. Aduh garwaku wong ayu. Oh garwaku wong ayu Amba Dewi Amba. Bareng aku weruh wujuding Kancing Gelung ingkang rikala semana nggo Kancing Gelungmu kang aran Panatas saknalika kaya kedodok arasane atiku mbok menawa wis temeka kala mangsane. Ambo wis kowe aja nglelaga rasane atiku wong ayu. Dasare aku ya tresna tenan karo kowe wong ayu. Iki mung tak nggo sarana aku ngrampungake jejibahaning uripku aja nganti aku iki digeguyu dening wong akeh. Ambo wis pun Kakang nglenggono marang kaluputan. Kok menawa iki wis tumeka pestine aku kawan kowe bisa ketemu. Aja nganti kesuwen enggal tamakno pusakamu kuwi Srikandhi.
bangeting panarimaku nggih Wara Srikandhi anggone bisa nguntapake kelawan pun eyang ing ngetal kandha Pandhawa lawan Kurawa saiki padha sumurupa iki lho perang kuwi kejem perang kuwi wengis ora ngemungake mung para senopati kang gugur ana madyaning palagan nanging para kawula cilik sing ora ngerti kenthang kimpule sing ora ngerti marang dodok seleng kaluputan ewadene melu kesempyok ing Aradan kawengisaning perang Duryudana wonten dawuh ya ngerti kuwi inggih ngertos Kanjeng Hyang wangka-wangkotmu kang kaya mengkono mau nuduhake yen to pancen atos atimu ya muga-muga dewa paring pepiling Surasudira jayane kanang Rasuh Bratulah tekaping Darmastuti wis aja padha mbetangisi bab perkara guguring pun kaki aku bisa nemtokake bab perkara patiku kapan yen pulis kabeh padha sumingkira kabeh wae kacarita rikala semono suka dening penggalih Sang Dewa Brata kaya wis antuk jatining pemarem katresnaning Madyapada datan kasembadan apan tetela katresnan ana ing loka baka ingkang nedya pinanggih ing mangke kaya wis antuk jatining pemarem nenggih Sang Dewa Brata Jumawana Dewi Ambuh renteng-renteng ora runtungan suka dening penggalih wong agung kekalih apan tetela nadyan tetan kasembadan katresnanira wonten ing Madyapada katresnan ingkang wonten ing alam baka saged pinanggya